Iki lho rek, taruh yo. Rumah modern, ukuran 6x10, harganya 490 juta. Nomor iku mae. Ready kari pinanto. Warna coklat ngono ya wapi ah. Nah sebelah kiri kini iki iso pagar taneme sing pasti ono roster ya ambek motif kembang sing isore kayak keramikan. Ambek dikai lampu moncot iso ndukur. Ben nambah apa? Ben nambah kesan eset tuh. Nah kini iki iso free pagar kok ngene model lho wapi ya. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah iki nanggone area karpote wis full keramikan ngene ya. Bentuk aja depan nama ya wapi. Keweteng ngene lampune moncot sing iso ndukur. Ono telere ngono ya. Dukur ya wapi sisan ya. Nah, saiki langsung nang sebelah kiri gini. Nah, iki kerane ready, kare nguntir tok, kare ngebas sepeda atau mobil ya. Nah, iki ready panggon rasan-rasan. Tapi sing positif aja negatif, soalnya gapi ya. Dukure lampune ready, drop ceiling. Nah, saiki langsung lanjut mlebu brene. Nah, Bob, sih masih kusen rek, aluminium, rai weather. Lawange ku ketarung, pokoke wonge gak tarung golek gapi ya. Nah, iki langsung nang nggon rong tamune. Dukure drop ceilingan lho, lampune cem rentel kristal ngono ya. Kan ndukur iki ono kocone ready, kene gawe penerangan siang hari ya. Jendelae iso bakal tutup penuh, bensin plus udara mlebu belanja. Sebelah kanan sini iki tembok gak polosan, ono mode dingin wis kari ngias tok ben kok. Pun gawe apa sikaru ya. Ah, saiki menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar utamae. Ah. Sing pasti ono jendela loro, sing iso gak tutup penuh, bensin plus udara mlebu belanja. Iki lawange gak sedingan ben opo? Ben iso menghemat tempat ngono ya dadine enak. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri-kiri iki. Nah, iki nang gone kamar kedua sekarang ini iki modele ojo kuwatir cecepan AC ready, tapi engko asine ben nggo dhewe yo. Soale apa sih durung free. Nah, saiki langsung menggo sebelah kanan. Ngonara dapur lho, wis apik kan. Ton motif keramik yo wapi yo. Wis ready kari nguntir to. Nah, saiki menggo sebelah kiri. Nanggone kamar mandi nih, kau tengene wis full keramikan. WC-ne nggih duduk, sekret ready, genu ready, shower ready yo. Ah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri gini. Ah, iki nanggone area laundry room utawa dijemur. Ndukure wis gak ngarep tampes udan yo. Adine opo? Wis aman yo. Ah, langsung ya tak cerita nang ruang tamu gini yo. Iki mangko omahe ukuran ya 6x10 harga 490 juta. Untuk 10 lokasi, banding wis perekaman naik macon kayak wis mulai kasih bener kok. Kan wis lampu nih cemrental wapi.